Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ajibipun halaman 119. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah nafa'ana qalbihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-qawlu fi adabi syuhbati wal mu'asyarati. Al-qawlu utawi iki iku dawuh fi adabi syuhbati ing dalem tata kramane sesrawungan kekancan wal mu'asyarati lan tegese pergaulan ma'al kholiqi bersatane zat kang dadiaken sarane Allah subhanahu wa ta'ala wa ma'al makhluk lan satane makhluk. Sasampunipun Imam Ghazali, setelah Imam Ghazali menyelesaikan pembahasan bagaimana kita menjaga hati kita, menjaga bagian tubuh kita yang lebih penting dari sekedar kita beribadah. Meskipun beribadah itu penting, tapi dalam kehidupan sosial, dosa-dosa sosial kita itu kadang efeknya lebih berat. Dosa sosial itu dosa yang berkaitan dengan orang lain, dosa yang berkaitan dengan ketidakmampuan kita menjaga bagian tubuh kita, baik mata, tangan, telinga, dan lain-lain. Itu kadang efeknya lebih berat daripada dosa kita kepada Allah langsung. Dosa begini Gusti Allah, ayat ini istighfar, tobat senajan tobatnya waktu aplengan waktu gak pakai mana, kadang disambut di ngapura kali Gusti Allah. Wudu, dosa-dosa alit mergo wudu sampun rontok, dosa-dosa alit mergo sholat sampun rontok, dosa-dosa alit mergo awake dhewe poso sampun di ngapura. Tapi nek dosa dalam podo menungsani lewat anggota tubuh kita, niku kadang sulit dipun ngapura kali Gusti Allah. Pramila sasampune njogo anggota tubuh dari perilaku yang menyebabkan kita terjebak dalam dosa-dosa sosial, sasampune ngoten Imam Ghazali mengajak kita menjaga diri kita ketika kita berinteraksi, terutama interaksi yang sifatipun hati kepada Allah. Terus soal sholat, fisik sholat, ngeten. Sampun nanti kelaporaken bilih napa ingkang kita lakoni, yang kita lakukan dalam ibadah kita itu baru kulit. Yang kita lakukan selama itu baru kulit. Ingkang kula maksud kulit di sini bukan kulit bagian paling jaba kutok, mboten. Polem niki sering kula aturaken nggih, sampun sering kula aturaken polem niku wau sing dibutuhne awake dhewe sanes polemi. Sak mboten sekedar buahe polem sing empuk sing dimakan legi utawa kecut iku mboten. Tapi sing dibutuhne awake dhewe niku saripati jadi buah mangga itu. Nah, awake dhewe makan polem sing dibutuhne awake dhewe niku vitamin C nipun, vitamin A nipun saking polem niku. Awake dhewe makan sekol yang dibutuhkan oleh tubuh kita dari makan nasi bukan nasinya, tapi glukosa dan karbohidrat kandungan yang ada di dalam nasi. Tapi menurut saya lumrah mboten saged angsal vitamin C nipun polem, vitamin A nih kalau kecuali kita memakan mangga. Nggak tenang ya. Buatan lumrah, buatan sakit makan kalau menawi kalau buatan dionceki dhisik. Buatan di lumrah, buatan sakit makan kalau menawi buatan ngepek kalau saking WT dhisik. Terus niku proses mulai ngepek wit saking wit ngonceki bar ngonceki terus misane kolom saking kolom terus mami kolomipun niku nembe kulit nembe jowo dereng inti. Itu belum
tujuan utama. Ya, tujuan utama diri itu misal vitamine tolong niku yang paling penting. Sholat, poso, zakat itu sedaya nembe proses mulai ngepek, ngonceki kulit, terus misalnya buah saking kolok, terus makan, niku nembe proses sedaya. Dereng inti yang kita padosi saking ibadah dhewe. Nah, intinya apa? Intinya nggih dos pun di nyembungi hati ini bisa dan proses kalau termasuk 2 jam 24 jam yang kita lakukan dalam sehari mengopo sing kita lakoni niku dereng niku nembe bagian saking kulit kumpul kali kanca orang rasani kanca boten maksiat macam-macam niku bagian saking kulit jogo proses ngonceki lho. Tumrap sekol berarti mulai nandur, terus dados pari mulai panen, bar panen nyelepne, bar nyelepne masak, bar masak dahar, niku sedaya nembe proses dereng nyerah intine. Nah supados intine kalau saged bener-bener supaya inti saripati itu bisa kita dapatkan dengan baik, kesempurnaan proses niku niki adab interaksi kita kepada Allah niki merupakan bentuk finishing penyempurnaan proses ingkang sampun dengan jeneng. Bingung keterangan ini, betul nggih? Nah saat menika nyempurnane sampun sholat, bab sholate sampun, bab kumpul kali tangga-tangga sampun cek niki ben sempurna anggene sholat terus kumpul pati kerja anggenipun melek anggenipun tilem niku ben sempurna niki tata cara proses penyempurnaan itu. Sakit hari jadi ikhlas ngerti sira anna sahibaka ing saterane kang ngancani marang sira saterane kang merangi ngruwangi mriki merangi maknane menaikkan merangi itu kerapas ngruwangi itu sing ngancani marang sira alladzi la yufariqu kang ora misai sapa alladzi ing sira fi hadarika ing dalem ana omah sira wa safarika lan lelungan sira wa naumika lan turu sira wa yaqudika lan melek sira bal fi hayatika malah mungkin balik umumnya banyak maknanya balik tapi kalau maknanya ben-benak dibahas malah ing dalam urip sira mati kalan dalam mati sira wa zo sahib rabbuka iku pangeran sira wa sayyidu kalan gusti sira wa maula kalan bendera sira wa khaliqu kalan kang dadekaken ing sira niki nomor setunggal ingkang perlu ditata. Pertama kali yang perlu kita tanamkan dalam hati kita bahwa yang betul-betul menjadi teman kita, pendamping kita, memperhatikan kita di segala sisi kehidupan kita itu namung Gusti Allah. Sing bener-bener ngancani awake dhewe itu namung Gusti Allah. Senajan secara lahiriah kita ini kumpul dengan anak, istri, tapi itu hakikatnya bukan ngancani awake dhewe. Nyatane kadang nopo sewu sejejer film detaan jejer gede muni kelon tapi gak enak. Detaan jejer kali garwa pikirane pisah kok nggih. Niku dados setunggal kali garwa lho pikirane niku sing setunggal ngetan sing setunggal mulo. Kadang omong-omongan kali kanca mawon tapi atine belayang teko dindi. Senajan meskipun secara lahiriah kita berkumpul dengan teman, tapi hati kita tidak menyatu itu biasa. Nopo malih zaman saiki, kita nyekel HP, jejer wong limo neng-nengan. Sing setunggal ngomong-ngomongan kali sing teng Surabaya, sing setunggal ngomong-ngomongan kali sing teng Jakarta, sing setunggal kali teng
gempol sing setunggal omongan kali nganjuk. Napa mergo nyekel HP. Padahal kumpul sak majelis. Tapi sing sama sekali tidak pernah terpisah dari kita per detik, bahkan per sekian detik niku namung Gusti Allah. Mboten nate pisah blas saking awake dhewe, perhatiane mboten nate lepas saking awake dhewe niki namung Gusti Allah. Jadi teori ini awake dhewe awake tali campur krungu. Tapi mboten nate kesadaran ngeten iki ketata teng atine dhewe. Tertanam kesadaran bahwa yang tidak pernah terpisah dari diri kita, dari hati kita, dari hidup kita hanya Allah. Itu kesadaran itu angel banget nonton. Lalu yang memiliki Imam Ghazali menempatkan di awal pembahasan ini untuk kita senantiasa mencoba mengulang lagi, mengulang dan terus mengulang, mengingatkan dan terus mengingatkan bahwa yang tidak akan pernah lepas dari sisi lini aspek kehidupan kita hanya Allah. Benlek, melek, turu, numah, murem, nibonami, urip, mati, ya dhewe Gusti Allah ini buat nate muncul saking awake dhewe. Napa berarti Gusti Allah ada pada diri kita, mboten usah mikir ibu-ibu. Timbang ngelu nggih. Pokoke sing mboten nate muncul ning awake dhewe namung Gusti Allah. Niki inti. Seandainya dalam 24 jam kita bisa berpikir seperti ini 5 menit ngeten mawon, nah niku pun apik. Mun lumayan. Jadi jenengan awake dhewe jujur kali atine dhewe iki. Sak suwene 24 jam iki awake dhewe rumangsa deg-degan, rumangsa komunikasi, rumangsa diawasi, diperhatikan utawa sandingan karo Gusti Allah itu pinten. Pinten menit ngeten maksudipun. Nek badhe pinten jam ngeten kaya mustahil. Sing bener eling kok di teng ati iki. Eling kaya awake dhewe kaya mboten usah dipadani tenanan. Kaya nek awake dhewe deg-degan kalih kanca. Deg-degan kalih tiyang. Wong kadang ajri dikiran mawon la ilaha illallah niku ati niku mboten nyambung karo Gusti Allah. Niki inti ingkang perlu dipun tata dilatih bahwa ada masa-masa yang memang ada satu yang tidak pernah terpisah dari kita di setiap sisi kita, yaitu Gusti Allah. Bahwa zakat kamu lan sewaktu-waktu nek manane semangsane eling sira niki kula setuju makna niki. Lan semangsane eling sira ing Allah, eling terus boten sekedar zikir. Iki kan wong samangsul kula matur, zikir niku artine kalih. Saged arti nyebut, saged arti eling. Nek nyebut mawon pikiran kita artikan menyebut saja, maka yang bekerja adalah bibir. Ini bagian paling luar atau kulit paling jogo, kulit paling luar. Sudah lumayan, sudah dapat pahala pun api, tapi ganjarannya buatan sempurna. Lah makna kedua dari zikir itu adalah ingat, eling. Nah, setiap kali kita ingat kepada Allah bahwa mongko utai Allah jadi suka iku kan iku apa maknanya beban iku ngruwangi lungguh kanca lungguh sira ngoten mawon. Oh iya, betul betul. Iku ngruwangi kae kanca lungguh sira, jalis niku tempat teman duduk kanca jagongan. Napa sing penak?
cara bahasa jenengan. Iku kanca lungguh sira. Kanca lungguh utawi kanca jagongan. Setiap kali kita ingat kepada Allah, maka saat itulah kita sedang jagongan kali Gusti Allah. Kita sedang cangkruan dengan Allah. Saat kita ingat, senajan to elinge pas ning sawah, senajan meskipun ingat kita saat kita ada di kandang, saat kita di WC, nyuwun ngapunten, tidak menutup kemungkinan teng WC ku ujug-ujug teng jero ati kelingan Gusti Allah. Maka tidak mas boten dosa niku. Bahkan kadang setelah maksiat pun kita ingat kepada Allah. Kadang. Maka pada saat seperti apapun, dimanapun kita ingat kepada Allah, saat itulah Imam Ghazali menjawabnya, saat itulah Allah jadi teman hidup kita. Senajan kalau diri jejer kali bupati, tapi kok eling Gusti Allah, maka teman hidup kita hakikatnya saat itu Allah. Gua itu beda konco itu cerita Allah alam gua boten paham. Niku menawi kumpul kali tiang-tiang ngoten niku biasanya malah gak kata iso kelingan Gusti Allah. Tapi menawi teng tontonan-tontonan wayah teng kumpul wong sing gak karo-karoan, boten kumpul zikiran, boten kumpul ngaji. Ngoten niku kadang malah mikir. Ayo wong sakmene akeh iki enek sing eling nek sawae-wae mati ora. Sakmene akeh wong loro nek bom bledos mati piye. Terus eling dari Gusti Allah, terus sholawatan. Jadi seterusnya kanca niku iso sholawatan mantep ping jero ati niku nek wayah kumpul wong akeh sing wong akeh niku malah lali saking Gusti Allah. Tapi nek teng majelis ngoten niku zikiran sholawatan kadang gak nyambung karo Gusti Allah blas. Wonten lari ngoten niku. Nah, saat itulah meskipun kita kumpul dengan orang-orang maksiat, tapi pada saat hati ini nyambung kepada Allah, ingat kepada Allah, niki bahasa Imam Ghazali. Sewaktu-waktu kapanpun kita sedang hati kita nyambung kepada Allah, maka saat itu hakikatnya Allah jadi teman duduk kita. Ini kan aneh tadi. Muga-muga apa namanya diri sadar. Kapan teng sawah, senajan toto lain kayak diri silat berabang. Tapi kok eling Gusti Allah, astagfirullahaladzim, Allah. Niku hakikat ya awake dhewe pas jagongan kali Gusti Allah. Kenapa ya goleki teori ini? Elingnya hati Gusti Allah itu loh sing rodolake. Tapi tetap monggo ngaos iki dene awake dhewe tambah wawasan. Terus kapan awake dhewe jagongan kali Gusti Allah nggih pas atine eling karo Gusti Allah. Senajan to nuwun sewu. Pas kali darurat nih. Ulama-ulama kan dawuhne menawi kempal garwa ngamiti maca bismillah. Syukur nek pas injal apa injal pas metu pas kumpul garwa ngoten kok kerja bakti dalu terus pas enak-enake muni alhamdulillahilladzi khalaqal minal ma'i basyaran wa ja'ala gunasa basira donga itu sunah. Tapi kira-kira nek ribet nanti jadi kan pas kali garwa pas enak-enake itu pas nedeng metu terus enak ngrasa enak ngoten muni alhamdulillah penjero ati nate napa mboten. Senajan to dhewe ngrasane enak, tapi ati kok nyebut Gusti Allah, wektu niku ae jagongan kali Gusti Allah. Niki mulane bab niki kali Imam Ghazali disalap bab ingkang akhir. Karena inti dari
pembahasan-pembahasan sebelumnya penyempurnaannya di sini. Pramila muga-muga saged luwih sering elingi dan Gusti Allah timbang saderenge. Ilmulah karena dawuh sapa Allah Ta'ala. Alasanipun Imam Ghazali dawuh ngoten kok boten sembarangan, boten sekedar pokok mergo Imam Ghazali muni nyanyi Quran boten hadis kudusi ana utawi aku Allah niki ana utawi ingsun Allah Gusti Allah dawuh jali suman iku kang dadi iku nyembadani nyembadani ora ning boten diwaca dan nyembadani iku namanya ngabul ngejagai jadi suman iku ruang luhuhe wong kanca jagongane wong zakaroni kang eling sapa man ing ingsun iki Gusti Allah dawuh ana jari suman zakaroni aku iki kanca jagongane wong sing eling ning aku iki dawuh Gusti Allah lewat hadis kudusi wa rahman kasaro wa rahma ing kasaro tapi nek diwaca terus wa rahman kasaro lan sewaktu-waktu semangsane dadi ino dadi pecah apa buka hati sira hazinan hale susah ala takut syirika ing atase sembrono sira fi haqqi dinika ing dalem agama ing dalem hake agama sira bahwa mongko utahe Allah sori buka iku zat kang nyerawungi ing sira wa mula zimukalan kang netepi ing sira. Lalu tingkang pertama, pada saat hati kita ingat nyambung terkoneksikan dengan Allah, maka saat itu kita sedang berdialog, kita berdiskusi, kita sedang jagongan kali Gusti Allah pada saat itu. Yang terus Imam Ghazali nambahi, pada saat hati kita terasa pecah, pada saat hati kita merasa sedih, pada saat hati kita merasa bingung karena kesembronoan kita pada urusan agama, itu nanti getun nopo boten terus salate kodok teng jero ati salate bolong ilang ngoten rumangsa teng jero ati enek rasa getun ngoten napa boten. Satu juga nggih sing nom-nom belas gak rasa apa-apa. Wis biasa wae. Pada saat awake dhewe maksiat krasa sengkring nemu betul teng jero ati kaya sengkringe susah nek kelangan barang sing penting. Nek mboten ate krasa bar maksiat, berarti atine dhewe mboten sadar blas. Padahal sebenarnya pada saat hati kita sedih, susah, bingung karena kesembronoan kita dalam kaitannya dengan urusan agama, maka saat itu juga Allah sedang mendampingi kita. Atine dhewe iku pada saat itu sedang dielekne kali Gusti Allah. Nek saged krasa susah, mergo sing ngobahne rasa susah atine dhewe iku namung Gusti Allah. Lah kok awake dhewe atine mboten susah blas mergo dosa, mboten tidak merasa sedih sama sekali karena kemaksiatan dan kesembronoan kita dalam hal ibadah. Pada saat itu hati kita sedang dijauhi kali Gusti Allah, gak dikacangi, gak dibarengi kali Gusti Allah. Nah, kok wis karep-karep mumpung, kok gak juga tahu eling aku. Cara kasare kok. Terus menurut saya pas atine dhewe krasa lara sengkring iku cara sederhanane pas dicepot kali Gusti Allah. Iki lho awakmu salah. Nah dicepot kan krasa sengkring, krasa sakit ngono ta nggih. Dan itu disentil, diingatkan oleh Allah. Nek ngerasane ngoten,
Kalau kita maksiat sama sekali tidak merasakan, berarti kalau Gusti Allah diubah sekarang kono. Kok sakit Imam Ghazali dawuh nih, pada saat hati kita merasa pecah sedih karena kesempurnaan dalam urusan agama, saat itu kita diingatkan oleh Allah. Iqbala krono dawuh Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, ana utawi ingsun Allah enggal mungkasi roti sami mawon, tapi kula luwih seneng maca mungkasi roti. Enggal mungkasi roti iku ana sandinge wong kang ngrasa ina, ngrasa pecah dan ngrasa ina kulubu mawa atine wong min ajli mergo saking arahe ingsun. Min ajli saking arahe ingsun. Gusti Allah dawuh nih, saya di sisi orang yang hatinya sedih, hatinya susah, hatinya pecah karena saya. Napa mergo rumangsa dhewe duwe salah dengan Gusti Allah. Merasa kita bersalah kepada Allah, ketika kita merasa bersalah kepada Allah, maka saat itu Allah ada di sisi kita. Bocah dibayangkan berarti Gusti Allah mencari dhewe betul. Nah ini satu hal yang kita juga masih belum terbiasa. Astagfirullahaladzim, mau rasa sedih banget di luar. Mau cerita ulama-ulama kuno itu guru-guru sholat jamaah. Itu ulama kuno sholat jamaah ketinggalan. Sholat jamaah ketinggalan tentu sedekah terus sedekah yo wadah banget. Saking getune ketinggalan sholat jamaah, mergo ngurusi dunia ini, ngurusi dagangannya dicone kabeh disodakone. Saiki guru-guru iki aku ucul saka Gusti Allah. Niku contoh gambaran awal tiang orang yang hatinya sedih karena kesembronoan dalam hal agama. Nah, jadi kan dari sakit beras sebenarnya itu. Jadi semoga-moga senajan pisang pindu, senajan sidik, jadi mungkin sewaktu-waktu diberi anugerah oleh Allah, semoga bisa merasakan sekring sedikit hati kita sedih karena kesembronoan kita dalam hal agama. Senajan sedih, kok berarti saat itu wis lumayan, wis dijiwit kali Gusti Allah. Ini yang kedua. Terus pertama, saat kita ingat kepada Allah, berarti saat itu kita sedang jagongan, cangkruan dengan Allah, bermajelis dengan Allah. Yang kedua, saat hati kita sedih karena kesempurnaan kita, maka saat itu hati kita sedang didampingi oleh Allah dan diingatkan oleh Allah.